Aku Kalantaka, aku Kalanjaya. Duwe karep apa? Mara sepinggir. Aku keyung-yung marang anak ing Tambrawetha. Ing kene yen dhek ora gelem ngladeni marang Brantaku bakal rudha peksa. Kelakon penjang kami wis bisa ngelangkai bangene aku. Oh, gaglak lipat war. Buta loro Kalantaka Kalanjaya. Yen nganti kowe gendak sikara marang momonganku, tegese kowe ora bakal mertobat marang lelakonmu nggonmu dadi buta kaya ngono kuwi. Ing tata gelar kowe wujud buta ning Semar aja tok apusi. Mripatku tok tutupi gak ning batin kuwi iso nyawang kowe iki sapa? Kowe Gandharwa Citrarata Citrasena. Nyuwun pangapunten Bu Kulun, dene paduka sampun nguringani dhateng jasad kula. Kula pun Gandharwa Citrarata, kula pun Gandharwa Citrasena Bu Kulun. Iya. Malah kowe tak suwun padha ngunjukake syukur ngersani Gusti Kang Nyipta jagat. Lumantar Begawan Druna, sira wis dituduhake marang dalaning Urwating Nirmala munggon wujud dadi raseksa. Saiki bali wujudmu kaya sekawit. Ning aku kok ya gumun kowe kok iso dadi buta. Inggih, nyuwun pangapunten. Anggen kula dados denawa menika gawe saking tumindak kula kalian kadang kula piyambak menika. Nalika para widodari sami siram lelumban, kula kalian kadang kula Citrasena menika ndingkik anggenipun sami lelumban. Pramila jelek kula dados raseksa menika. Tadi kowe ngindik sing do adus. Inggih Bu Kulun. Mula wis pas. Mula wis pas malah iki ketha dadi pepelingmu ya. Aja sok seneng ngindik wong adus. Wis.
Mengko yang nganti wis seneng nginjen wong adus, ora urung ya malah dadi buta kaya ngono kuwi. Lho nggih. Kula nyuwun pangapunten. Lah rak apa to dak wis ngomong to jane. Ora sandelok. Ah wong kono sing ajak-ajak kok. Ya ora to, kene iki calus kok. Lambene iki nek omong kok. Nyatane padha dadine buta iki. Aku ora mung kesempyok. Wis ora usah udur. Bakune sapa wae aku barang ngene iki. Tak nggo pengeling-eling ora arep nginjen wong adus. Inggih Bu Kulun. Ya, gandeng wis rampung lan wis ruwat sing dadi nirmalamu. Malah kepara kowe enggal bali ya maman papan panggonamu. Kaslak kamanungsan Citrarata Citrasena. Nyun pamit Bu Kulun. Ngaturaken penuwun Kiai Semar Dene Paduka sampun mitulungi dhateng jasad kula sak kulawarga. Sepisan kowe matur nuwun marang Gusti kang nyipta jagat ingkang angka loro kowe matur nuwun marang kabeh momongan kowe iki nyatane nganti ditakeri banjir marus nganti dadi pasulayan ora ana liya mung kejaba nggone momonganku netepi marang jiwaning satriya ngayomi marang kabeh kawulane klebu nadyan to dudu kawulane nanging yen to ana bab-bab ingkang nyata gawe kapitunaning sesama ndaraku tetep ora bakal bisa meneng tur ya ora bakal lila atine. Nuwun inggih kejawi kula ngaturaken penuwun kunjuk Gusti kang nyipta jagat kula ugi ngaturaken penuwun dhateng Paduka Raden Sadewa saha Raden Nakula. Kyai piye Tambropetha saklebeting kula lumajar saking griya batos kula menika sampun sumpah menawi to sinten ingkang saged mitulungi dhateng kula menawi ingkang mitulungi menika priya menika badhe kula jatuh keramakaken kaliyan anak kula menika pun endang saka endang Pradapa menawi ingkang saged milujengaken kula menika pawestri badhe kula dadosaken kadang Sinarawati Yai terus karmu pramila gandeng kula tingali anak kula saka Pradapa menika sampun wuwuh lageng dasaripun kula ugi mboten badhe nglincati janji ingkang kula batos awit menawi kula menika janji ingkang kula batos menika kula anggap langkung awrat mila wonten kepareng Paduka Raden Sadewa saha Raden Nakula kepareng Paduka nampi dhateng anak kula pun endang soka endang Pradapa supados angladosi dhateng Paduka Raden Sadewa saha Raden Nakula kados pundi Gus mereka sampun wonten mulungipun Tambropetha nyuwun Paduka supados ngayomi minangka dados jatuh keraminipun endang saka endang Pradapa. Oh iya Kiai Semar yen to kowe ingkang dadi panyuwune Kiai Tambropetha aku ora bakal kabotan. Aku ya ora bakal kabotan, Yai. Ya, yen pancen mengkono, wis pinesti dadi jodhone Semar sing minangka dadi seksi. Ndaraku Sadewa wis dadi jodhone Endang Soka. Ndaraku Nakula dadi jodhone anakmu Endang Pradapa. Ngaturaken penuwun Kiai Dene Paduka sampun mituruti menapa ing dados panyuwun kula
saha paduka sampun nglejaraken anggen kula nggadahi sumpah ingkang kula batos. Iya, tiba sepadha-padha dene wis nglilake yen to anakmu sekaloron dadi garwaning ndaraku Sahadewa lan ndaraku Nakula. Kang, piye? Aku ya isih dhewe lho, Kang. Ngarep ngapa kowe iki? Sing tak goleki priya sing lemu ngono kuwi lho, Kang. Karepmu mbok aku ditembungke to, Kang? Aku karo kiyaine ku ya ora apa-apa. Oh, iya. Nyuwun pangapunten, Kiai. Apa? Kadang kulane menika nadyan sampun lalu yuswa, nyatanipun dereng nglampahi emah-emah. Pramila paduka Kyai wonten kepareng paduka nampi dhateng pasuwitanipun kadang kula pun nini cawa. Kepareng paduka nampi supados saged ngladosi paduka Kyai. Aku ngene iki isih payu. Lho niku panyunipun ngadi kula kok. Ya wis. Timbang aku mulai nglenthung. Ing atase ndaraku nuntui gandengan kok aku mung ijen. Ya ora apa-apa. Ning sawetara kowe ora tak gawa ning Karangkedempel ya. Kowe tak gawa ning Blitar. Engko nek aku nyemar kowe nyindenono. Kula pun tuwek kok. Ya kowe karo mungkur sing nyinden. Ora sang ngadep ya yen pancen kuwi sing dadi karepane wis tak tampa nggih matur sembah nuwun ya teges ki wis titipur ning gati lelakoning ndaraku para Pandhawa nadyan duwe gegayuhan sing kaya ngapa gegayuhaning para Pandhawa ora ana liya mung kejaba kepengin mulyake marang kabeh kawula ing negara Ngamarta kanthi pirang-pirang lelakon kang tumempuh nyatane ndara Pandhawa isih padha sayek-sayeka kapti dipandhegani ndaraku Sahadewa kang wektu iki uga sinebak Raden Sudamala awit wis bisa nyuda marang memalaning jagat kanthi perlambang Bathari Durga kang wis silih warna dadi widodari ayu rupane pulih kaya wingi uni kanthi lampaning dalem menika titipur negati teges sampun purna anggen kula ngayahi wajib mila kunjuk panjenenganipun Bapa Sumaryata sak jajaranipun pun Semar sak kanca ngurmasi kathah lepat saha kirang mila mawantu-wantu pun Semar nyuwun gunging samudra pangarsami sak bibaring ringgitan Bapak Haji Sumaryata sak jajaranipun tansah manggih hayu-hayu rahayu niskala Jaya Unindraku saya Kunsara Hanjaying Bawana Universitas Indraprasta monggo kula kanthi sami atur santi sepisan merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.